sampai tinggi sor beri kimawon. Isor beri kimawon. Kita ada di pirang sap. Setulung
rupane atimu piye rasane ya Rama lale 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 la ya Mas yo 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 Majian mau ganti karo Nilam terus Rika aku bengi kok jadi ini ketenan ya
perhatian juget-juget. Piye, Mas? Ledek-ledek. Iya. Niki dawuhe kadang panitia langko-langko Pak Tos Slamet. Kebagian lek Sadyo Ngawi mubeng. Mubeng. Kita Pak Tos nggih. Bagian lek Sadyo Ngawi nggo mubeng. Kok sing arep dhewe Yanti. Terus ngarepe bu, gurine Bu Parmi. Terus Tinuk. Kok budaya kono santi sik deh. Terus santi kono terus. Mubeng kene ae apa ngubengi omah, Mas? Ngubengi omah, Dik. Iya, kira kok ya. Kowe ngubengi omah gelem. Gelem. Lah iya, ora ono kek. Iya. Ya. Ning apasli rambutiku ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku rentan-rentan dan kustikula nyuan nyapura itu Dewi tahu.